Kasih bisa. Nembe ndek wingi to, Pak. Apa bisa ta? Lah ten kene Bu Santi niku napa bulan apa? Agustus. Lah sakniki bulan apa? Ngene lho, wong ki lek tresno, bapak tresno ning anake, ya to. Kuwi ora ketemu sedina kok setahun lho, Nduk. Tenan. Tenan kuwi mergo gedene rasa tresnane bapak nyang anak, tresnane bojo, suami nyang istri. Kuwi nek kaya ngono ki padha. Dadi ora ketemu sedina kaya setahun lho, Pan. Anak gak tau disangoni. Heh? Lek anak ndak tau sangoni ya. Ya duwekmu wis akeh lho, wong menyangoni kowe para ya kok kaya dene nguyahi segara. Ngono lho. Namanya anak. Bapak sayang ning anak iki. Ya, 200. Wong ini Pak Pardi. Ya. Lah kan saking Pak Pardi, berarti bapakku berarti Pak Pardi. Lah saking jenengan. Ngene lho. Ki mau Pak Pardi dikekne aku. Lah wis tak tampa to, hak milikku to, terus tak kekne awakmu. Ya mboten no, kan atas namane Pak Pardi, sanes jenengan. Telek. Yes. An karo cah sitok iki mesti kenek duit aku. Nek ora apa-apa nggo anake kok. Nya iki padha 200 e. Lurah karo Lek biasane bapak ning anak niku luwih akeh. Nek mung 200 e kula nggih gadah 200. Heeh. Kula niku mboten gadah 10 juta, kula mboten gadah 10 juta. Lek 10 juta lho, bengi iki turaku mek 7.000 lho. Lek dike anake wae pelit, terus dike liya-liyane terus ora. Nggih liya-liyane apa? Aku iki apa tau nggih liya-liyane to, Nduk. Lah kok malah dilebokne? Lah jare mo wara. Ngekeki akeh karo sithik, kuwi gumantung rasa iklasane ati, ya to. Lah jenengan ngekeki niku ikhlas napa mboten? Ya ikhlas. Nek luwih teko niku Ora ikhlas. berarti jenengan pun mboten ikhlas, Mas ya 200. Ya ikhlas nek 200 ikhlas. Nek sak 10 juta sak ngisore 200, ya ikhlas. nek sak dhuwure Enggak. Aku ora duitku duwene kok kita, yakin karo ibumu ora disangoni aku. Tenang. lho slempitane oke. Iki duit lanang ngawur e. Wis ae pengen ngondol ning kandangan, jangan. Oh piye? Ya, ngapa? Niki susuk napa mboten? Ora sak susuk nek kanggo kowe. Saestu. Saestu. Padahal kula namung guyon lho. Lho ora apa-apa, ora masalah. Mboten, Pak. Wis to dikono dhewe. Mboten pun to. Bapake duwike akeh saiki ngene. Nggih pun malih nek. Bapak ndek iki kon Banyuwangi. Wah, nggih kula mirsani. Lah iya heeh, tenan. Jenengan semangat tera mau lek ketunggonan sinden anyar mesti. Sopo apa nek sinden anyar ndek iki? Enten. Saking Lumajang. Kae sing semangat mayang kok sing semangat kok. Ngono. Nek dalang terus dipik-pik, engko nek enek aku no dalange rada lemes. Wah, rada lemes piye kan sore genah wis membara anu kok. Nek sore wis semangate kaya ngono. Tenan, Nduk. Nek aku iki karo awakmu, kuwi enek awakmu ya semakin semangat. Ora kok ngendoni ora. Semangat ndek ini. Kuwi cangkeme sinden-sinden iki tembak cucukan to apuk manuk sak ndroke pisan ngono malah. Terus semangat iki Nduk, tenang. Dimanapun saya pentas itu semangat. Orang mikir awakku lara, awakku kesel, tidak saya pikirkan, tetap saya semangat untuk nyenengke wong pirang-pirang. Iya, harus seperti itu, Pak. Kita tuh sebagai seniman itu meskipun kita sakit, meskipun kita mempunyai masalah, kita harus tetap profesional kerja. Betul. Kita harus senyum, kita harus sesuai dengan perjanjian dari awal. Ya, betul. Itu jenenge profesional kerja. Profesional. Itulah yang dinamakan mahalnya orang seni itu di situ. Betul. Menurut bengi iki penjane Pak Pardi lan masyarakat. Kuwi wis lek ngenteni awakmu jan. Pak Pardi niku sing pundi? Lho Pak Kepala Desa. Iya, yang mana? Lho piye ini lenggah niku karo. Diatur tindak rene apa? Nggih, mboten napa-napa. Heeh, monggo Pak Pardi. Nah, gen pirsa. Wingi wis tau nanggap ning daleme no kok. Lali to awakmu? Pak Pardi. Heeh. Karo Pak Kangkot urung Teng pundi? teng daleme Pak Pardi kan. Kapan? Lah. Tahun lalu. Tahun lalu. Lah duitnya entek Pak wis lali. Pak Pardi. Monggo Pak Pardi. Nah, tindak mriki Pak. Nah, pundi Pak Pardi wau. Ora ketang sak kebiaran men genduk niken niku pirsa ndi to Pak Lurahe. Bangsongan. Ngono, monggo. Monggo Pak, tindak mriki Pak. Heeh, pundi biyayine? Ya, heeh. Monggo. Turuk. Monggo Pak. Pundi Pak Pardi niku?
Enten boten Pak Mastio. Oke, monggo Pak. Niki lho Pak, Apa? sing namine Pak Pardi niku. Lah iya, Ya semerep mboten. yo wis ero aku. Ah. Niki Kowe wis ero borong? sampun. Oh iya. Lah niki. Lah iki. Pak, Lah biyen tau nanggap kok iso lali lho. nggih, lek sing riyen kan mboten mengenal gitu Pak. Oh, Kalau nggih. sekarang mungkin lebih mengenal lagi. Ini dulu kan murid SMP 6. Nggih. SMP 6. KS-nya teman saya. Oh, kepala sekolah Kepala ibu. sekolah, nggih. Nggih. Pak siapa? Pak Jat Miko. Miko. Ya. Nggih, tapi saat niki pun gantos Bu Sri. Bu Sri. Nggih, nggih. Bapak nggih ngasto kepala sekolah nggih Pak Din. Guru no. Sanes. Napa? Namung guru. Baik guru nggih, nggih, nggih. Oh, nggih. Nggih. Ibu sing kepala sekolah. Ibu kepala sekolah. Nggih. Kepala sekolah pun di Pak. SMP 8. Lah niku murid. Sing murid-murid ini mau pentas niku. Oh, ibu niku Ibu dengan gawane Pak. Bapak. Heeh. Oh, kepala sekolah SMP 8. Ya. Oh, kok mboten sanjang jenengan? Lah kowe apa kena karo Bu kepala sekolah? Nggih mboten to, Pak. Loh, iya toh. Lah kowe mbiyen SMP-mu ngendi? SMP 6. Oh, SMP 6 toh. SMP 6 Oh, itu iya. juga ada karawitan, terus SMP 8 juga ada karawitan. Oh. Karawitan di SMP Kediri itu ada dua, SMP 6 sama SMP 8. Wah, luar Gitu. biasa. Dulu SMP 8 juga ingin Mbak Niken itu masuk ke SMP 8. Delapan. Tapi Oh. kalah sama Pak Jatmiko. Di SMP 6 itu, Pak. Iya, kalah Oh, sing. oke. Mbok sakniki mawon keteng SMP 6. Alah ya apa? Wis SMA ya to kan. Heeh. SMA mu ngendi saiki kan? SMA 8. SMA 8. Nggih. Wah, wah, nggih. Nggih. Bibit Ampun. unggul, Pak, nggih. Apa? Niki bibit unggul nggih. Bibit unggul. Ngantos di rebutan nggih. Nah. Di rebutan SMP 6 sama SMA 8. Mulai kecil. Mulai kecil. Ya. Sudah Iya. kelihatan talentanya. Talentanya. Nggih. Mila nggih, Pak. Jenengan kan mboten semerep, Pak. Lek umpami kula dados napa murid SMP 8 paling nggih ngelus daya. Wong SMP 6 niku mawon kula badhe ditokne ae. Lah napa? Jarang mlebu. Nggih, mboten nanging mlebet. Rata mlebu. Mboten belas. Oh, gawe kakek tanggapan kok iki kok. Oke, tapi ya memaklumi Pak, ini itu kan apa? Karawitannya kan SMP 6 itu kan juga karawitan, SMP 8 juga karawitan. Jadi Iya. memaklumi siswa-siswa yang seni. Seni ya. Oke, alhamdulillah. Luar biasa ya. Berarti iso memaklumi itu. Nggih, Iya, nggih, Pak. nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ya, semoga sukses. Amin. Mugi-mugi jenengan nggih Amin. sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun awet le momong anak putune rezekine Amin, kathah amin, barokah amin. turah-turah ralekane malam. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Amin, amin, Sawise ya rabbal jenengan alamin. sampun teng mriki jenengan balik malih mboten napa-napa nggih. Piye dadi ora kono bang sih, Nggih? Mboten dereng nyangoni nggih. Mboten Pak, dereng lho. Mboten mboten. Kula niku namung pengen jenengan nyanyi. Heeh. Monggo. Suarane sing elek ka iso, Mbak. Heeh. Mboten apa-apa, Bon. Mboten kula mirenge, Bon. Wah, Wong nyanyi kok ora dirungokke. kabeh semaput aku nyanyi. Mboten napa to, Pak? Lah suarane glerek-glerek. Mungkin apa enten request napa jenengan remene lagu napa? Langgam, musik, dangdut, napa? Tutut manggung. Oh iya, Ayo. Ya, tutut manggung. Ayo kowe. tutup manggung. Iya. Nggih kecil, Pak. Iya. Neng nggih mboten sakniki, Pak. Sakniki tasik sore. Oh, nggih. Nggih, mungkin lek pun radi dalu gara-gara Nggih. ngoten nggih Oh, tutup manggung nggih, nggih. nggih, nggih. Kula kudu dilimbukan nggih. Armika. Nggih. Lintune kutut manggung napa, Pak? Ampun. Ah sampun. Niku mawon. Nggih, mengke kula pinangkane nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, suwun Pak Nggih, Pardi. matur sembah nuwun, Jenderal. Biasane DP riyen Pak niku kutut manggung. Alah. Pak, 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 nggih, mboten nggih.
Ayo. Sing arep pinangan sing endi? Ayo kutut manggung. Manggung. Kutut manggung nggih saged-saged mawon lho kula Pak napa lho kutut manggung iki kecil ning nggih mengke mawon ngoten lho. Saniki niku sing sore niku wayahe sing sigra-sigra karena penonton malam hari ini tuh menantikan yang sigra-sigra apalagi Niken Salinde itu sukanya yang itu yang lagi viral di Amerika di mana-mana di luar negeri itu kan lagunya yang itu Pak. Bokong semak niku lho Pak. Tahu enggak Pak? Enggak. Aku generasi tuwek dadi bopong simok Itu ya. internasional loh itu. Oh, apa ya? Sing piye kuwi? Yang itu tadi bokong semak bokong sapa semak rambut disanggul sanggul yo nganggo cucuk. Terus lanjut ngene Pak. Bokong semak bokong Niken semak rambut dikelung dikelung miring ngono iki Pak. Heeh. Itu terkenal di luar negeri loh. Ya Pak. Yoko matane mendelik kene. Ya kok lho to. Iki sing gendar iki lho. Kan wong nyawang. Wah, kok bokonge bojoku kok gede sisih ngono. Ora kaya bokonge Niken. Ya sak merdekamu sing arep minangkani apa monggo. Apa? Ayo lho. Sing halus riyen mawon. Oke sing halus e. Apa? Nah, dibawani sik. Oh, dibawani. Oh iya. Heeh. Nah, dibawani sik. Engko lagi tembang. Apa manut karo awakmu nduk. Bebas awakmu. Ya. Ki mau ya entuk welingan aku supaya maringke awakmu saka Butitin Malaysia asli. Oh, Butitin. Untuk cah loro karo awakmu karo Mas Ardi. Wah, baik. Engko wae. Nah, ayo. Ki ngatur apa? Pelok 6, Pak. Pelak. Ya. Ya. Ya coba. Apa? Tak anteni, Pak. Pantai nih. Ya, oke, siap. Ya. Wah, bocah nek saya gede nur Mas aku. Bismillah niki kula lagi perdana niki lho nggih Pak bawa niki Pak. Apa ya? Iki lek enten klentu-klentune ampun didukani nggih mengke. Mboten ora bisne. Oke dimenane karo mbokmu. Ya. Kiraku kaya ngono lho suarane. Bledek Kediri Niken Salindri. Ya. Iya pancene nek karo kowe iki lara ati kok. Nek karo kowe iki laire tok apik ning batine iki keloro-loro. Mergo Ardi mok pek. Ya. Suarane bantas, banter, cetok, larase pas. Ya, ndek iki ning Karanganyar, Jawa Tengah kono.
Niken Salindri iki bawa enek Pak Dipati ngono saking ngematke domblong nganti sarunge ceblok ra krasa. Wah. Cuma kelontrang ngono ya. Nduk Ken, iki untuk salam saka bundamu sing ana Jakarta. Bunda Santi. Salam buat Nduk Niken Mas Kakong. Salam balik ya. Nggih. Nah, niki mugi entuk WA Nduk Niken. Nggih. Mas Nanang Tunanetra sing nonton. Lah niku wonten mriku Pak. Ning ndi mung saya? Mau teng mriku. Heeh, hati-hati lho lek ilang. Teng pundi mau? Salam nggo Mbak Niken. Oh, nggih. Ya, terus Bicara krungu samaya eling yen ndi wis teko? Niku sampun rebab. Oh, alah ngger ya. Wong mripate ora ro kok ya tekan ngendi-ngendi. Iki yo WA aku meneh. Lek chat kula niku mboten tipu lho, Pak. Hah? Lek chat kula niku mboten tipu lho. Apa ya? Nggih, Ora tipu. mboten. Lah iki lho WA aneh iki lho. Pak Wanda Ayu Pak. Wah. Jane milih aku apa milih Wanda to, Mas? Lah iya. Oh alah wong dope pedhot kok ngerti wong ayu. Iya. Kledang lakai Jebule sing WA dudu Nanang to, Pak. Gaya manjen bocah tua nakal. Tibake impenku nggih, Pak. Impenku oke ya. Iya nak, buka celuk nak.